Walaupun ini hari Selasa Pak Kiai, tapi lagunya dinten Minggu ya angsal. Dino Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning taman mango. Nganti lingsir ono kene, aku nunggu kowe. Kawana Solo. Tak SMS rambalan Panjuk keting aku. yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku mangkel. Konten Yen kepethuk. irungmu mesti tak jiwa. Allah, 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 Allah. Hehehe. Kali janjine tandane alasane. Ayo Ki melasi iki. Garuda Pancasila. Ora galak Kadung dandan. kowe ora takon. Kadung dandan ora sida ki Mulane kelabasen. kadang Sios mboten niki Pak. marakaken. Sios nggih. Janjane Iya. kowe ning ngendi, galakanmu sejak nyubriyani. Atiku sojono Kowe kencan karo wanita liya. Wase. sampai saat juga ini untuk ibu, mas, mbak, bapak dikasih pojokan mriko nggih. Sembari menunggu kedua omah yang bersiap-siap resepsi di sini. Dino Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning taman mango. Lingsir srengenge aku nunggu kowe. SMS rambalan yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku kepethuk pipimu mesti tak jiwa. Jiwa, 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 jiwa. Lali janjine tandane alasane. Sapa sing ora galak kadung dandangan kowe ora takon. Sampun lunas lagune niki Bapak. Mas Nganten beserta teman-temannya ini sudah ada lagunya. Ya Mas Nganten, siapa tadi namanya Mas Nganten ini? Mas Andika. Sudah ada lagunya Mas Andika? Belum kepikiran lagu apa. Sebelahnya mboten enten iki. Lah sik sebelah mriko nggih mboten enten lagune niki. Lamunan pindo-pindo ngoten. Oke. Niki diramukaken riyin nggih. Janjane kowe ning
bisa setunggal-setunggal nggih. Mira, Lah.